HRY Channel Gunung Kawi. Pasunan sariranipun cegahan daharan lawan guling caket dewa Bathara ya caket masih saning Bathara caket dewaku putraning pun ibu bocah bagus
kamadya kula wonten pendhika ingkang adhawuh Kanjeng Ibu. Iya. Punika ora mantu yen to jeneng sira bakal enggal mungkasi jejaka tegese jeneng sira bakal lombanganing jagating kula wangsa Pranata Bale Wisma kawan kadang Mandura Sibrata-Jaya. Nanging koniku titip yonggel dadi priyayi kakung tawa ingkang prawira ingkang kudu tansah duweni watak jaler tegese jaler ingkang kasebut ing ngarep mau ora kok ateges bisa dadi lananging jagat ingkang pundhane bisa ngrantengi kelawan wong wadon kana kene ora mung nemungake nandukake rasa tresna lawan manudya sing kana lan sing kene. Lajeng ingkang dipun kersakaken Kanjeng Ibu menika kados pundi? Ingkang diarani watak jaler munana telung perkara. Ingkang angka 1 gesih teguh tanggon lan tanggung. Pertine teguh sira kudu marsukti kasantosaning badan lahir lawan batin sarana kabeh makarya kang agal sarta gelem rajang lawan sawerning boya pekiwuh. Ing angka 2 watak jaler kang sinebut tanggon tegese kukuwe ngati prakosaning salira gelem nanggulani babagan kelak lahir kelawan batin ora bakal ulap mring saliring bebaya ingkang tumampuh. Banjur angka pungkasan angka 3 tanggung tegese nyumurupi lan prayitnani ingkang sekabehing pekewuh mulih bisa mundhakake sawernaning kagunan iku ingkang dadi pawilingipun Ibu kudu sira agem lan sira ngguyu muni inggih Kanjeng Ibu. Tertamtu ingkang putra kula Bundanan Jaya badhe ngestokaken dawuh pangandikanipun Kanjeng Ibu yektosipun ingkang putra anggenipun kepengin memangun bebrayan Bale Wisma kaliyan Diahayu Brata-Jaya prabipun badhe kula ginakaken ing sepisan menika kangge selawasipun lan boten badhe pingguh kaliyan manudya rintunipun Kanjeng Ibu. Waduh anakku disengguh pun Ibu mung meneng bae. Nadyan to Kanjeng Ramamu wis murut mrikasih Ganjanti. Tetepe pun Ibu bakal mudangan nyapa kang dadi panyuwunmu Permadi. Pun Ibu wis langsung layang pengelamar kawan kadang Rondoro lagi yen anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang surasanipun Ibu bakal nyuwun Brata-Jaya tak pundhut minangka putra mantu tak dhawuhake lawan jeneng sira Permadi. Muni inggih Kanjeng Ibu mari mekaten kula ngestokaken dawuh malah keporo kadang muncul dipati wis pongkonan kelawan anakmu si Gatotkaca supaya
Nanggenake babagan pitung penglampar nalika semana punipun asung layang penglampar kelawan anak Prabu Ndorowati. Inggih matur nggih panuwun Kanjeng Ibu. Wonten agung nyuwun tambahing pangestu. Berkah pangestu paduka ing kula suwun Kanjeng Ibu. Iya nggih. Puniku tansah mangestoni semoga tata-tata lahir batin. Mergo wong omah-omah ora ngomongake siaganing raga nanging kudu siaga ing batin. Kudu teguh lahir lan batin. Ayo permati. Bratajaya ayumu tumpuk undung ayumu tumpuk undung nganti aku gandrung kayunyung. Wah, wong ayu kok dipek dhewe. Bratajaya, Bratajaya. Dasar ayu manis, suarane apik. Bratajaya, Bratajaya. Lho, aku pengipi. Aku apa ngipi weruh wong wadon sing tak tresnani, wong wadon sing tak domo-domo, tak gadang-gadang dadi bojoku, tak kudang-kudang besokake anake. Ngambara ing awang-awang Bokondro
Wong ayu kok dipek dhewe. Ayo mbok wis opo pancen kowe tresna tenan karo aku. Ibarat bumi langit iki tangkep ora luntur katresnaku. Mula gelem kowe tak boyong nyang Malang yo Mbok Bodro. Ora ketang tak kontrake Mbok Bodro aku gelem. Yen rande duwe tak utangke kancaku bayar kontrakan. Sindenono aku Mbok Bodro. Wis romo. Aku gelem dadi garwamu. Nanging apa kowe ora lingsem yen bakal sandingan kelawan Bratajaya Bayo saka rumah saku kaya ketiban segara madu ukir kencana paribasane. Yen aku nganti duwe bojo kowe aku isin aku wong bodho kok Bodro. Ayo mbok aku tresna kowe mbok. Mbangono katresnaku Mbok Bodro. Wis kowe mangertiya sing diarani wong jejodohan mung gampang. Wong jejodohan mun ora gampang. Durung kepara sing lakoni kuwi padha gelemene wong tuwa padha sarujuke kuwi durung mesti. Mergo luwih lara
Luwih lara tanpa ndonga pangestune wong tuwa tinimbang digawe lara ati karo sisihane. Aku ora peduli, Mbok. Nadyan to Kanjeng Rama Prabu Salyapati lan Kanjeng Ibu Pujawati ora pangestoni aku tetep tresna karo kowe, Mbok. Mbok dalan ngendi sing tak tempuh upama kowe tak tenisik mena piye. Aja kaya mengkono Burisrawa, kuwi dalang sing ora bener, kuwi dalang sing ora becik. Yen mengkono nggone jejodhoan ing tembe gurine bakal nemahi cilaka. Aku ora idep. Aku ora peduli, Mbok. Bakune aku tetep tresna karo kowe. Mbuh piye caraku, mbuh piye dalane, watone aku kudu bisa sesandingan karo kowe, Mbok Bodro. Manune rada wiwit edan bocah iki. Mbok Bodro, ayo to, Mbok. Gelem nadyan wong tuwa ora maringi pangestu, aku tetepe bakal kepengin urip bebarengan karo kowe, Mbok Bodro. Mbok yo diwangsuli. Aku ki tresnaku tenanan. Aku tresnaku tenanan, ora kaya si Permadi kae. Permadi kae mung tresna lati, tresna mung sedina, lan ninggal taun-taunan. Kowe kok getun nek rabi karo Permadi, rabi yo karo aku, elek ritek pokoke manis ngono. Elek ritek sampe dulu. Bodro kok ora mangsuli. Mbok wah, paman senggol. Ayo, paman. Kula meninggal bing sasmi pamrihantip. Ojo pijar mangan indra kabawiran sing kalesti. Ya Burisrawa. Pun paman wis bisa pono kelawan apa dadi kekarepanmu nggih. Nganti kok rewangi kaya wong edan kaya mengkono merga kowe menggalihake si Bratajaya. Halo paman. Sinten wonge sing boten kedanan? Mripate blalak-blalak ngawe-awe. Kegugah hati lanang kula. Yen kula nyawang manis eseme paman. Mbok kula diterke ngriko paman. Iya. Burisrawa. Katresnanmu iki mengko bakale tetep keplok tangan loro. Tegesipun Kanjeng Ramamu sinuwun Prabu Salyapati wis utusan kelawan Rakantamu ing Mandura. Utusan kelawan Kadangmu Sepuh Mandura sinuwun Prabu Baladewa supaya nglamar supaya njaluk adine wadon si Bratajaya marang sinuwun Ndarawati. Mengko dilamarke kanggo kowe. Niku saestu napa? Iya. Iki mau Rakantamu ing Mandura wis ndisiki laku banjur pun Kakang arep paring kabar karo anakku si Burisrawa. Aja sungkawa meneh, kowe aja galau meneh. Ora suwe meneh kowe bakal dadi nganten
kalih cah pundi lho karo cah pundi lah ya karo si Bratajaya lak ya pilihanmu dhewe sing kok tresnani nganti kok rewangi kaya wong kujung nek mergo kowe tresna karo Bratajaya to nggih mergo kono ora ngimbangi to nggih amangka kula tresna tenan ya paman iya pun paman mangerteni wis aja susah aja sedih ayo kang ditata awake adus-adus kono ki madang-madang kono anak ratu kok ora tau adus kaya menanti kaya genderuwo kaya ngono mboten napa-napa ora tau adus sing penting manjak laris ayo nggih ayo tak dereke marang kasatriyan ayo tak tata kowe masak sing ganteng nunggu kabar Kondarawati sedherek maneh kirim teman wis oke sawon Mas sak nyatane gunjang seret binangku sang Sri Baladewa pati benares
maning sumirat kenyaring tejo liweran berkilat sisiring tadi saparan mangambar kungas sampai pasang Kalimantan kawon nuwun sewu Koko Prabu Jimat Sembang Kuling Negari Mandura salawipun paduka Kanjeng Koko Prabu Kuling ingkang rayi Ndorowati ngaturaken pasegan Ponokami salawipun paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Kanjeng Koko Prabu kuwi adalah adi kulan nang Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Siadi wis ngaturna pasukan Ponokromo kelawan pun kakang ya wis tak tampa Dik. Tekanipun kakang wis dak ana alangan suwiji apa. Ya mung taklimipun kakang katura kelawan panjenenganmu Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Prabu Gurawalan panundi kula tinampi mawi asta kalih kacencanging rima ndadosaken jimat paripik kula aturi pinarak ingkang sekeca rawuhipun Prabu payone nek saka pangrasanipun kakang wis kurang prayoga Dik Prabu sarawuhipun paduka Kanjeng Prabu kula ingkang rayi Solo Bumi ngaturaken pangabekti mugi kunjuk bo ambo iki adikku sing ana kasatriyan nesan kula iki Dik iya Prabu wah iya Dik tak tampa gawe gedene rasaku tumuli pangestunipun kakang ditambani Yayi Setyaki Gurawalan pamugi kula kacadhong dadosaken jimat kepareng dipun prayogaken negahipun Koko Prabu. Wah iya Dik wis gak kurang prayoga Dik. Sinuwun rawuhipun sami wilujeng sinuwun. Wah, lah nek iki masku dhewe. Cacakku dhewe iki. Cacak Patih Udawa iki. Inggih sinuwun. Kula ingkang kadang paduka ing Widara Kandhang. Yo. Kakang Patih Udawa tekaku ndak ana lalangan sinjaba. Taklim ku katur yo Kang. Inggih sinuwun. Dawah sami-sami monggo dipun sketsaken ndahipun sinuwun. Payo tak kurang prayoga Kakang Patih Udawa. Nuwun sewu Koko Prabu. Mboten kok ateges ingkang rayi menika kumolancang ngrumiyin marang Kandhang sepuh menika mboten. Kepareng ingkang rayi nyuwun dawuh. Wonten gatos ingkang pundi dening paduka rawuh negari Ndorowati tanpa wonten cecala utawi asum kabar nanggung rumiyin sak boten-botenipun utusan gandhek sakembaran anggenipun panjenengan badhe rawuh tertamtu ingkang rayi saged nyugata kanthi sakmurwatipun nyugata nawak wujudipun daharan sarta unjukan lan gimethuk wujuding Hermawar kinarya wijik ampiang paduka Kanjeng Prabu welakalah Yayi Prabu Kresna iki kok kaya wong liya karo pun kakang. Apa Siadi ndak eling nek pun kakang ki dulurmu tunggal bapak Nadyanto jeje ibu. Ya pun kakang rumangsani Dik.
nalika semono pancen yo bener Kanjeng Rama Prabu Basudewa iku bojone akeh ingkang angka siji yaiku sira nak wis krungu dhewe biyen nalika semono ana lakon negara Mandura duweni anak sing jenenge Basuwara Kangsa iku anak satrumungsuh ya toh anak satrumungsuh ingkang bergoncak kelawan garwa sepuh saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa yaiku Kanjeng Ibu Dewi Mahirah kaping pindho garwane iku Dewi Rohini ya Dewi Rahini Dewi Rahini nglairno bayi ya wujudipun kakang iki banjur Ibu Dewaki duwe anak si Adi Ibu Bodro ini duwe anak si Brotojaya lho lagi wis jelas lan rewaja deh sampeyan karo aku iku beda ibu tapi siji bapak tunggal panjeriku ora beda kaya dening tunggal kandung deh inggih kok Prabu nuwun sewu kepareng ingkang rayi menika mboten beda-bedakaken ing antawisipun kula panjenengan menika tunggal yayah yang ibu menika mboten kok Prabu lah lak yo ngono nggih nek pancen siramu ngaku sing kaya mangkono nanging kenang apa nih tekanipun kakang teko dadak kok si Adi kaget kaya ditekani leasing ae nih kaya ditekani dep kolektor ae siramu iku nih inggih kok Prabu mboten ateges mekaten lajeng menapa ingin dados wigatosipun kok Prabu inggih ngene yo nih pun kakang ditangisi kelawan adik wipe anmanjane Kanjeng Rama Prabu Saryawati yaiku si Burisrawa nih dheweke nangis tawang-tawang tangis rina wengi ndak gelem meneng awan tak goyang mangan bengi gak gelem turu ana sing digandrungi ana sing disenengi ana wong wadon sing kepengin dipek bojo lawan si Burisrawa nih nuwun sewu kok Prabu menawi ingkang rayi kepareng mangertos sinten to ingkang dados gantilanipun manah ingkang rayipun Burisrawa menika sinten kok Prabu lah ndak ana liya ya mung adimu Rakil si Bratajaya ya adiku dhewe lah cekak cukupe tekanipun kakang iki nglamarno adikku Ipe sing dilamar adikku dhewe lha bulet adik lah mulai iki dina najan pun kakang iki dulur tuwa nanging pun kakang isih ngregani kelawan si Adi ngurmati kelawan adikku lanang Ndorowati mula si Adi tak kanthi pirembagan umpama Bratajaya dirabi karo Burisrawa inu entuk apa ndak dik nuwun sewu kok Prabu mboten kok ateges ingkang rayi menika nampik mboten nampi nggih mboten tegese si Adi nolak ya ora nampa ya ora lak ya ngono dik inggih kok Prabu lah sebab apa dik awit sesasi kepengker menika Ndorowati nampi layang penglamar lho layang penglamar kok sapa dik lah kok si Adi ora kondo-kondo kawan pun kakang nuwun sewu layang penglamar saking panjenenganipun Bibi Kunti Nalibrata kadangipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa piyambak dene suraosipun layang badhe ngayunaken Bratajaya badhe dipun pundhut garwa kaliyan Permadi Prabu Pak leng-leng indriya mangu-mangungkung kanduhan rimbang lirlino tanpa kanin yen tantuso yen tantuso mengkusang tiahutan
Sang Alendra Muda Sang Alendra Muda wusnya hangrapo Bathara Kresna ya. Ora kuateges pun kakang ndak sarucuk. Apa kang dadil kasih Bibi Kunti Nalibrata? Mergo diapa-apano Bibi Kunti ku ya wong atu aku. Pamilih Kanjeng Ramaku lan Kanjeng Ramamu Kanjeng Prabu Basudewa. Nanging yo ngene, pun kakang ki abot abot tinangisan dening adikku iki apa maneh sing nembung ki maratuwaku. Lah sira ora ngerti dhewe. Bektiku kaya ngopo marang ngersane Kanjeng Rama Prabu Salya. Eling-eling saiki pun kakang wis ndak duwe wong tuwa lan nandhe. Kanjeng Koko Prabu ora aturi nunggalih langkung rumiyin. Awit mboten sekeca. Anggih punika rayi sampun nampi penglamar menika watawis agengipun sesasi kalenggan menika. Mila Prabu kados pundi seranganipun anggih kula badhe nampik panglamar saking negari Ngamarta. Wis nek umpama wong Ngamarta nak yene utawa nang kok ninggenane perkara penglamar iki pun kakang sing dadaki pun kakang sing bakal mangsuli. Koko Prabu menapa mboten dipun penggalih langkung rumiyin awit menapa mari wonten cengkahipun negari Mandura-Ndorowati lawan negari Ngamarta menapa mboten miwi wujuding gadah badhe cerah ing antawisipun daerah Mandura. Wis ndak usah kuwatir percaya karo pun kakang beres ndak beres teko pun kakang wis gorong kerso ngagus ngagus ini pun ini bapangan dikan Nalindra Mandura Prabu Sri Baladewa dalah Nalindra Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna kita tak saruni garing jawi utusan saking negari Ngamarta nggih putra dalem kasatriyan Jolipati Raden Haryo Ganukaca minggah ing Gatrayugung kepepeh kadya sata manggi krama piyak ingkang sami sebo.
Puspitorum kasiring sambira nomri Tijo Sulaksana yen ora luput kang dadi pandune Kumba iki kaya anakku lanang putra Jodipati Karya Gatotkaca kang katembeng pratonggih Gatotkaca pratanira padha becik mangarsanipun bapa nggih Jabang Ketuka nuwun kawula nuwun inggih Kanjeng Prabu pikantuk betah pangestu duka sowan kula boten mawiyanan setunggal punapa bekti kula katur Kanjeng Prabu ya kula Gatotkaca terus gak tampa ing dadi pangabekti kita tumuli pangestunipun wae tamanana nggih Gatotkaca Gunawalan pamundi kula tinampi asta kula kali kapundi wonten pustaka dadosaken jimat paribé Prabu Gatotkaca iki Wiwa slamet tekamu le dengan tutukan pangestunipun Kanjeng Prabu Mandura sowan kula boten mawiyanan setunggal punapa Prabu bekti kula ngatur ya tak tampa tumuli pangestunipun wa ditampani ya nggih dinampi mawiyasta kula kalih dadosaken teguh kangguanan kula Prabu manggu tumanggu nggih Gatotkaca tertamtu akarya kang get rasanipun wong nggon musuhan ana ing negara Dwarawati tanpa timbalan iki awit saka kersamu dhewe apa diutus kelawan para pepundhenmu Pandhawa nuwun sewu Prabu wale-wale menapa sowan kula jatosipun sepindah pengin nyumurupi kawontenanipun negari Dwarawati kaping kalih kepingin aras padha panjenengan Kanjeng Prabu Dwarawati lan para pepundhen ingkang mapan ing kraton Dwaraka kaping kalih lan kaping tiganipun jatosipun
ingkang putra dipun utus kalian Kanjeng Hyang Putri Kuntinali Brata. Dene sedyanipun Hyang Kuntinali Brata kepareng nakinaken babagan layang penglamar ingkang sampun sawetawis sacandra dipun kintun ing negari Ndorowati nalika semanten Prabu. Ya jagat Dewa Bathara jagat masisaning Bathara jagat Dewatu. Putraku nggih Gatotkaca kula wonten dawuh Prabu. Estune iki mau Punwa Ndorowati lan Mandura lagi wae rembug bab panglamar saka ing negara Ngamarta nggih. Lajeng katranganipun kados pundi Prabu? Panglamaripun Paman Permadi dipun tampi menapa mboten? Kula suwun supados paduka Kanjeng Prabu. Matur ingkang prasaja kemawon ngaturi katerangan dumateng ingkang putra lajeng mangke badhe kula aturaken wangsul dumateng Kanjeng Hyang Kuntinali Brata. Prabu. Iya. Tetuka iki dina Punwa Ndorowati ora bisa maringi katerangan. Lho, sebabipun menapa? Sabat Ndorowati iki mung menang momong kelawan Bratajaya nanging kabeh kawicaksanan ora gumantung saka Narendra Ndorowati nanging kawicaksanan ana ing astane Kanjeng Wakmu ing Mandura. Mula dinane iki apa kang dadi pitakon anakku lanang si Gatotkaca bakal diwangsuli dening Kanjeng Wakmu ing negara Mandura Kanjeng Prabu Baladewa nggih. Tanjapala Pandhawa yuk gumulung mangung siring sata Kurawa. Kambah Gonggesra katitih katut larut sagunging para ratu. Kanjeng Prabu piye monggo kula aturi pedal sawetahipun kula aturaken panjenengan. Ya matur nuwun Dik. Kelap-kelap tondir kinin sanging risang mawe gandum sabareng kabuk kermoyak mahayi Gatotkaca kula wonten dawuh Prabu ngene ya Punwa ingkang bakal maringi katerangan bab perkara layang panglamar ingkang saka negara Ngamarta. Iya, kula ing badhe midhangetaken. Ngene. Sepisan aturna pangapura. Wakmu Ndorowati lan Mandura nyuwun pangapura karo Kanjeng Bibi Kuntinali Brata. Sing kaping pindho penglamar saka negara Ngamarta iku ditampa ya durung, ditolak ya ora. Yektosipun kados pundi wae. Yaktine ngene. Sira laku semanti dewi. Bratajaya iku sapa? Bratajaya iku Trasnalendra negara Mandura. Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Dadi dudu wanudya trah pidak bedaraan loro sauda terus saurupan. Lho nek
pamanmu Permadi ngelamar karo arek desa ndak apa-apa nih digawakno iku sasrahan pening set ditompo nih gampang-gampangane 10 gram wis jalan deh nanging nek anak ratu ora cukup gandhek saking bondo donya lajeng kersanipun Kanjeng Prabu Kanjeng Dewi Bratajaya nyuwun bebono menapa nah bebanane iki abot nek saka pangrasaku Permadi apa Dene Bibi Kunti ora bakal bisa udanane apa kang dadi penjaluke si Bratajaya sepisan besok kalamun to ana dina panggih temanten kudu diiringi gamelan Lokananta ingkang munya ana ing tawang tegese gamelan Lokananta ditabuh dening para dewa muni ana ing awang-awang sepisan iku sagu apa ora kaping pindho dene pengarak ing temanten kudu ana wujuding wawan kayangan pepethetaning kayangan sing sebut kayu klepu Dewandaru gedang Mas Pupus Cinde Tebok Surasa Parijoto Parigogo wene pelem mertangga jiwa lan wene cambutipun nirmala lan pengaraking temanten kudu ana tontonan nganggo cucuk lampah wanara seta sing bisa tata janma kaping pindho kaping papate temanten lanang saka negara Ngamarta kudu numpak wujuding gajah ingkang bisa tata janma lan uga diarak karo kebo danu pancal panggung cacah 144 diiring kelawan wujuding Putri Domas Putri Domas iku cacahe 4.400 pungkasan sasan sing pungkasan sapa wae sing dadi talang ngatur kudu bisa mondong kelawan wujuding gada ing ngaran gada Alukara menapa boten wonten bebana ingkang langkung gampil Wa Prabu lho lalek bebanane gampil umpama tak rapekno karo mban loro sing merongos-merongos iki gelem ah cek pena elek omong dik iki kadang Nalindra adikku ayu lan nek namo padane karo mban loro sing rupane kaya jengges ketulup iki lah yo ndak sepadan ngono. Waduh, Paman Permadi badhe nglampahi kula krama kemawon ngantos dingengel ngaten lampahipun lho ya aja ngersula siramu iku satriya nggih jenenge satriya iku kudu tatak lan tanggon ngadepi kelawan kahanan apa wae iku mbuh angel mbuh gampang jenenge wong lanang iki kudu siap Dik aja kempeng kaya ngono goblok siramu iki gawe pelajaran utawa gawe pangertenmu besok nek dadi wong cek ora gembengan kaya ngono ora ndek dhuwit ya apa carane kaya utangan ngono goblok awakmu wae inggih nanging menika sanget ewet Wa Prabu wis gak ana jeneng angel wong lanang kelak wis nekat Dik nadyan to adoh ditekan nadyan to direwangi delikan dilakoni Dik malang ngendi ngono ya tetep dilakoni Dik ora wedi pokoke kudu iso sandingan kudu iso disinden karo dhek ya apa carane duwe gak cukup dicukup-cukupno Dik ya maiki mang gak iso ngono to. Roto gak semangat iki. Masih tambole sabar blek. Wis,
nek siramu eseman kelawan pamanmu bali onyang ngamanto kondo kelawan eyangmu Kuntinali Broto kabeh sasran iki mau kudu dianani kudu diutaneni nganti siji wae sing tak ono aja takon dosa tak tolak lamare aja dadi grane ati wis krungu apa ra kan kanca dipun pamit ya. Kok angel iki gampang deh lah kadang kanca diapusi ngono wis gelem ora bakal kelakon iso mojono ana gamelan lokono ento ditapuno ngawang-awang iku ngipi pirang taun deh nuwun sewu kok Ratu nuwun sewu apa Dik panjenengan menika jejering Nalindra menapa tiyang Sudra ae panjenengan menika Nalindra utawi kawula alit. Lho, lah sliramu iku pikun Adik. Lah nek pun Kakang ki Nalindra, Dik. Nalindra negara Mandura. Pun Kakang ki duwe kawula, Dik. Nuwun sewu kok Ratu. Atur pangandika Nalindra menika sami kaliyan apa kang dadi pangandikan Nalindra padha karo pangandikane wali. Sepisan dadi pindha mangsi ireng sing netes nang kene kertas putih Dik enggak iso diilangi Dik sampun wis menawi ngibaratipun patra ingkang tumetes ing dlancang sita mangsi ireng ingkang tumetes wonten kertas putih ingkang ewek dipun icali ingkang dados pengendikan Paduka ngajeng syarat sarana utawi bebono menika lumampah tegesipun boten kangge permadi tegesipun bebone ing kasebate ngajeng panjenengan nyuwun kula wau menika kagem sedaya penglamar Yayi Bratajaya lho nek ngono kalebu Borisrawa inggih lho waduh Kresna aku njaluk pangapura cabuten dadi kandhaku Dik mboten saged kok Prabu pengendikanipun Nalindra menika pindha pengendikanipun wali mboten kenging dipun bolang baleni sepisan dadi menika pengendikanipun wali aduh Dik kadung ngeduwung pun Kakang kondo sing kaya mengkono banjur waduh apa lagu gini terus pun Kakang golek nandi dek gamelan kono to lah nek nganti digantung nang abang-abang lah nyebloki nek cengelku dhewe ya apa Dik lho lah menika sampun dados tanggung jawab panjenengan ingkang ngutus utawi ingkang marintah sanjang utawi matur kados menaken sinten ya ndak ono Dik pun Kakang iki mek ngeden-ngedeni permandi ben ora sida nglamar Bratajaya ben dadi bojone Borisrawa ngono lho Dik mergo apa ibarate ya sambung paseduluran negara Mandura lan Mandaraka iku ben gak pedhot diwiwiti saka pun Kakang rabi karo Mbak Ayu Merawati terus dibanjurno kelawan Bratajaya dirabi karo Borisrawa lho tambah raket Dik ya jare lek tambah raket tambah anget Dik ngono lho wong kekeluargan iku tegese wong nyambung silaturahmi utawa nyambung tali peseduluran iku Dik nek saya raket lho iku malah saya penak Dik inggih nanging panjenengan sampun kebajut matur nyuwun bebono purun boten purun bebono menika ugi kagem Borisrawa menawi Borisrawa kepareng badhe ngayunaken adi kula pun Bratajaya
Burisrawa kedah saged mujudaken bebone kang dipun suwun. Waduh. Umpama pun kakang tak nekani dalam ruwatan pun kakang ibaratnya nyambut apa kang dadi kandhanipun kakang iku mau nggih mboten saged. Tetep mboten saged. Aduh, apa aku iki? Sedyaki apa aku dik? Mboten ngertos. Awakmu iku plula-plulu wae. Dadi senopati kok goblok kaya ngono. Kan kakang ki wae ngono lho, Dik. Kula mboten mangertos menika rembug sepuh. Kula niku tasih anem tegesipun kula mboten badhe tumut-tumut bab perkawis menika. Ah, padha ae kamu iku. Nek marung nek luwe ngejak marung aku, nek jak mikir kok ngene ndak gelem. Goblok. Ndos kamu. Kakang Udawa kowe wae ngono. Lho, turu kakang Udawa iki. Lho ya apa? Lah wong patih kok gampang turu, waduh. Ayo Ri. Sembadra dirapekno karo Burisrawa mboten. Badhe kula palakramaken adi kula pun Bratajaya kaliyan sinten kemawon menawi sinten kemawon ngayunaken kedah saged mujudaken bebone ing kasebat ing ajeng. Waduh. Dadi siramu ingkang kena tinyang maneh Ri. Inggih Prabu. Menika sampun dados katetepanipun atur Nalindra ingkang binetara. Panjenengan kula anggap sepuh mila panjenengan kedah tanggel jawab. Aduh, yo nek kaya mangkono Dik. Pun kakang tak nyuwun pamit. Pun kakang bakal budidaya amrih bisane. Adi kula nang si Burisrawa bisa kasempatan rabi kakangmu di Bratayaya. Siadi kudu ingkang waspada lan prayitna. Kanjeng Koko Prabu Mandura diutus kelawan Kanjeng Ramane ing Mandaraka tertamtu didherekake kelawan para Kurawa lan Nalindra Sarayan saka Patmanca Negara. Kang sisip sembiri kumengko mesti bakal jegal lakune si Gatotkaca mula. Siadi aja mbok rewangi meneng wae nadyan to Yayi Setyaki ning sajroning negara Dewati. Siadi kudu bisa tanggap ing sasmita, bisa milah lan milih endi kang bener endi kang luput. Pundi Prabu tertampi ngrayi sampun widhu mrawing dados dawuh ingkang paduka Kanjeng Prabu. Kepangan budal pasti lan Prabu. Ayo aja nganti kaya bocah cilik Setyaki. Kakang Pating Dawa kula wonten dawuh sinuwun nimbali dumateng ing abdi kula pun Udawa. Kakang Pating mara gagi bubar kang padha gantung siba ingsun bakal pundhut ngedatot munggah marang sanggar palanggatan.
Wis saking dawuh sinuri kepareng ampun medal pasilan. Kakang Dolan Setyaki kaya ngapa wae kahanane tetepi padha ndak kanthi memuji syukur, padha memuji syukur marang ngersaning Hyang Agung.
budaya pira-pira aku malah kijak jaya. Ayo nyukur lho. Jaran dor kuwi jaranan asli Malang. Ya. Ning padha-padha ora do ngelingi lan do ora ngecakke mlo anane awake dhewe iki isane mung teru-teru karo ngiling-ngiling. Oh, ya betul, Pak. Yo, Gatot Kaca digoleki. Gatot Kaca digoleki ben gagar-wigar tanpa karya ing dadi karepe. Oh, nggih, monggo.
sapine di uripke Mas. Kabeh dibalake Mas. Lah konsumsine iki bakso kepala sapi kan yo. Wah iya ya Mak. Kondang Candi Sidoarjo bakso kepala sapi iki nek ora Pak Paijan enek neh. Weh iya. Nek sowan Pak Paijan iki padha karo aku lho. Padha karo piye? Padha karo dolan. Oh iya. Iya. Sakarepmu. Nenek